kandhani Mbak Tatin, kula nyuwun idi palilah. Piye, Pak? Mbak Tatin. Mbak Tatin. Kula nyuwun idi palilahipun. Badhe nyekar. Adek nyekar. Badhe. Badhe yo, badhe. Wis menengo, badhe. Badhe nyekar. Nyekar. Lagu. Pepeling lagu nipun Sekar Pepeling. Ingkang saged boten ingkang kula wau dipun suwun sing nyekar panjenenganipun Sekar Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ning gandeng Mbak Tatin. Ning gandeng Mbak Tatin. Gejala bisu. Gejala bisu. Amin. Kowe diplasuke lho, Sah. Aku dudu lho, Mbak. Melu-melu kae lho. Manut karo dalange. Langkung sing bayar kono kok ora manut. Ya nek eleknya jadi not. Aku denger apik karo kowe lho ning gandeng melu-melu kaya Ayo yo iki apik iki apik. Aku darani wong salah tak benerke. Aku piye? Mbak Tatin. Mbak Tatin. Nyun idi palilah panjenengan. Nyun idi palilah. Kula badhe nyekar jasad panjenengan. Kula badhe nyekar jasad panjenengan. Simpel ringkes. Nambah ora sah izin barang. Kok aku dadi diseneni iki sing salah mimin karo Paseno? Jasadipun panjenengan wis bener. Artinya apa jasadipun panjenengan? Jasad ki? Jasad ki mayit ki. Mboten, Mbak. Kula mboten mayit kenjenengan. Iki sing salah ki kudu Mbak Mimin, kudu Pak Sen. Mak iya, Mbak Elisa yo Mbak digabungke karo Mas karo Mas ngandian Mbak Apri, Mbak Mimin karo Mbak Sehono. Ya. Masa Mbak iki ya ana kumise lho. Ayo. Kuwi nek didandani yo ayu dhisik. Iki apa ya Mbak apa Mbah? Mbah apa Mbak? Wis sakarmu watone oman. Piye, Sah. Piye, Mbah? Sehat to? Wis Kesel. priksa. Kesel kaya mangkat. Ayo kedah-kedahe, Sah. Iya. Wis sagu. Ya muga-muga sehat ya, Mbah. Ya. Sesuk tak terke nek priksa. Ya. Periksa apa to, Sa? Periksa apa? Gula wi mau lho Pak. Ora kok Pak Seno kok. Jare ro Pak Seno sesuk tak terke, Pak. Aku periksanen Sa. Gak. Iki ora lara gula, Lek. Jiwa nek kowe iki. Aneh-aneh. Ya iki Mbak Elisa or karo Salaso. Nggih. Ngaturaken menapa menika? Apa? Jane iki pepiling sing disuwun Mbak Tati. Ning kowe nyuwun dipalilahi Mbak Tati. Nembung sing apik. Oh, Sing nggih. apik. Apik lho. Wah iki diwakili Mimin wae piye? Aja aku disantap kok malah kowe malah ojo-ojo. Kono diwanek-wanekke. Aku tak ati-ati. Aku butuh mentol nek karo Mbak Tati. Ora salah ya aduk diuyap apa meneh salah. Ya aku dikancani to. Kowe nek diteladung lho kowe ngono. Ya ngene karo berlutut. Mbak Tati ning Kang Minul yang jagat. Nyekel mik to, Mbak. Minul yo ing jagat. Kula nyuwun idu palilah. Kok idu? Idi kok idu. Idu ki air liur. Nek idi ki nyuwun dililani. Apa mareng idoni? Idi bukan idu. Idi palilah. Kula nyuwun idi palilahipun Mbak Tatin. Kula ajeng nyekar panjenenganipun kagunganipun tembang pepeling. Kok nyekar panjenenganipun Apa maksudnya? Kok nyekar panjenenganipun iki piye Apa to? iki? Wong isih meger-meger. Meger kok arep disekari rumangsamu apa? Wonge jak urip kok. Kok disekar. Lagu tembang jare sekar. Balik. Bener kuwi kowe iki ya do jeneng lagu ki nyekar nembang kuwi nek cara Jawane alus nyekar. Lah kok nyekar ning aja jasad? panjenenganipun Sa. Ora wis. Kebareng Mbak Tatin kula badhe Nembang nyekar menekar ngono. kagunganipun raganipun Mbak Tatin. Ragane. Iki ya. Padha wae. Iya sesuk wong mecicil juan ora. Rasane kok ya melu-melu Lisa. Aku mung kleru lek omong kok. Ya aja kleru. Pokoke nek getak aku tak tandangi tenan kowe. Wani piye? Hah? Wani apa piye? Amang kok. Saiki nek wani medona. Ora wani aku nek saiki. Ya kene ning kodak kene yo. Arep ngopo ning kota wong loro? Noto wayang kowe. Noto wayang. Kok emosinan lho, emosinan. Tak kandhani Mbak ya. Tatin kula nyuwun idi palilah. Piye, Pak? Mbak Tatin. Mbak Tatin. Kula nyuwun idi. Kula nyuwun idi palilahipun. Badhe nyekar. Adek nyekar. Badhe. Badhe yo, badhe. Wis menengo, badhe. Badhe nyekar. Nyekar. Lagu. Pepeling lagu nipun Sekar Pepeling. Ingkang kula Saged wau. boten
ingkang kula wau dipun suwun sing nyekar panjenenganipun sekar Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ning gandeng Mbak Tatin. Ning gandeng Mbak Tatin. Gejala bisu. Gejala bisu. Amin. Kowe diplasuke lho sah. Aku duduk lho, Mbak. Melu-melu kae lho. Manut karo dalange. Langkung Sing bayar kono kok ora manut. Ya nek eleknya aja dinot. Aku dengar apik karo kowe lho ning gandeng kowe melu-melu kaya iki. Ayo ya apik iki apik ayo. Aku Ndak aku piye? darani wong salah tak benerke. Aku piye? Mbak Tatin. Mbak Tatin. Nyun idi parilah panjenengan. Nyuwun idi palilah. Kula badhe nyekar jasad panjenengan. Kula badhe nyekar jasad panjenengan, Mbak. Simpel ringkes. Nambah ora sah izin barang. Kok aku dadi diseneni iki sing salah mimin karo Pak Seno? Jasadipun panjenengan wis bener. Artinya apa jasadipun panjenengan? Jasad ki Dasati mayit ki. mboten, Mbak. Kula mboten mayit kenjenengan. Iki sing salah ki kudu Mbak Mimin, du Pak Seno. Sinten? Lho, Pak Deseono. Ora melu-melu kok di melu. Wis entuk. Maksudnya niku nggih, Mbak, saged nggih. Iso. Niki wonten sawerane mboten? Ana. Niki sawerane nggih kula napa nggih Mbak Tatin? Ah, iki kudu jujur iki. Ha dijelaske. Jujur. Soale Ning ngarep sike kudu ning ngarep nek nek cara logika kudune kowe sing nyanyi kowe soalé. Lek logikane ya paronan. Ah, ngandel ora. Apik. Kan le nyanyi aku. Ya kan iki dijaluk aku. Terus Ya, atas nama aku ya aku entuk sithik-sithik ngono lho. Wong ki nek ikhlas kuwi bakal rezekine lancar. Wis kekno Tatin kabeh ra apa-apa. Ya kene, heeh, cepet kene. Ah wong didom ra urung ya wis jukuk se. lah jane pira mengko 1000 mung di para loro ya 2500 nggo apa es teh we kurang. 300. 300 Mbak, dadi 400. Oh ya alhamdulillah. Ana meneh ra kok didelikke. Dulu iki jeneng iki. 400 berarti ya wis 200 ya. Iya ra, apa? Salim, Salim. deal ya. Deal. Tak nyanyekke sing Oh, apik. dadi Mbak Tatin ki. Ngopo wis rasah omong. Arep dadi makelar to iki. Arep melu padha mimin. Oh, alah. Padahal mah lek ngusul. Biasanya tampani sik. Nggih. Iki. Lek ngusulke mau ya. Komen beres-beresane ngarep iki bos kowe. Beres ya, Mbak. Oke, sip. Sip, kamu emang teman yang baik. Ayo. Sesuk aku dibelani tiru kuwi lho. Hah, sapa? Kuwi. Iki. Ora nyanyi kok mangan kringete koncone. Ya ben lah ngopo. Lho ono padha wong ora nyambut gawe kok mangan gaji buta. Sing ngenehi Dadi ikhlas lho. daging. Ya Sing niki. ngenehi ikhlas lho. Ya jane ya ora ikhlas wong ora nyambut gawe kok. Lisa kowe mangan ikhlas kringete rasa? koncone. Ih, aku ora Lisa, ngerti. ikhlas ra? Setengah ikhlas. Lah kan di para loro. Nya, aku ra duwe di 300 Berarti- ra apa-apanya. Baleke. Kan di para loro dadi ya Nek setengah. kamu gak ikhlas aku gak mau menerima. Piye iki? Do padu tak bubarke sik. Iki do padu. Iki lagune apik lho iki rukun lho iki. Kepeling lho iki. Ya Pak Seno lho. Apa? Dadak minta izin ki ya ngopo ngono lho, meng arep ngadu domba. Lho. Heeh. Lho. Oh. Pak Seno Wicaksono meso disalahke. Wis ini rasik tuwa tumandang kok do padu. Mbok yo ket mau ngono lho. Sae ngono. Piye? Dite pira? 400. 400, Mbak. 400. Lho. Nah. Dikelumpukke sik tadi Lumpukke. siji. Lumpukke. Ora ono sing- 400. ora ono sing tuwa ora ono. Wis gek ndang do paduwa. Nggih nek dagelan tuwa nggawa saweran ki mulih gulone dadi 600 sih, Pak. Ih. Mulih. Piye? Ya. Ras itu. Pipiti sa? Iya. Engko iki sing terakhir isih ana sing luwih heboh nel. Iya. Liwung iki engko nek ora. Iya. Nggih mengke juru kuncine iso balang apa. Iya, Pak. Iya. Rukun Islam kang lima puniki ketindakna mring para sesama
eno sahadate kang ngangka siji kang ngangka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Ya, mangga, yuk.
Ya, matur sembah nuwun. Sami-sami. Terima kasih. Nah, ngene iki lho singkat padat terus apa perlune. Oh, matur nuwun Pak Seno. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Wis. Iya. Nah, iki sing pungkasan ya, Nok. Ya. Iki ana panyuwunan liwung. Oh ya, sing nyekar Mbak Tatin. Oh ya. Karo Ayu sing durung nembang. Ya. Sekalian ya. Babarke pisan. Tambahi sing tuwa Prastiwi, yo. Oh, piye? Prastiwi lovers langsung tepuk tangan langsung. Iya. Ya. Wong telu ayo. Ayo Tin, ayo yuk, ayo Pras. Yes. Iya. Yes. Yo Mbak Tatin, Mbak Ayu. Nggar aturan kok kowe tak hukum kowe pokoke. Lah pripun ra mangkat kok menyang. Sinten to, Ibu? Hitungane dadi geseh to, ayo. Dalang utang. Dalang utang. Dalang milenial kok ora bayar to Mambeng. Ora bayar dengkulmu mlocot kowe. Urung tenan. Iki mau tak bayar Prastiwi 2 kali 2 malam kok. Oh, urung e. Urung dikake to? Urung. Takon pengendange. Ya kene neh. Cindil. ceritane mungkin cepogoe kepunjulan sinden ngoten to, jenengan jatah ra mangkat ning tetep mangkat ngoten to. Lah wong wis ditari lho. Malam sadurunge iki tak tari sesuk kowe nyinden awan bengi ya yu, aku ora mangkat. Lho, izin ki nek sinden ki liyane Pak kula benjang mboten mangkat nggih. Ya nek iki ora, aku ora mangkat. Mlengos kaya aku. Nggih, Ndoro Ayu. Aku kok menyang tingil-tingil. Apa cah iki aku? Butuh e. Butuh, aku menyang wis ben. Ya. Ya ora apa-apa. Kok disaur utange. Ya beres. Ndak ngisini-sini dipresani para pamriksa. Kok pamel sapa? Dalang kok utang. Isen nak aku. Mbok disuwun saiki wae men padha padange to Bu, rasa kongko disuwun saiki. Tak dadekke siji nang amplop jaluk saiki ya dobel dhek tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae lek mulih. Iya. Terus tekan omah nganggo ondrok kang serah lemrah kae. Ah dedeke ming 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono, tak ampiri mayang jam 8 bengi mlayu lho, Nok, mergane. Ah tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi kan. Weh, mayat aku ya ngono. Sampai ini. Aku. Janar tak cucup e kowe. Mbok omong. Mo. Ya, ya diaturke liwung ya. Mati kutu wong loro iki pokoke galine sinden iki ming Prastiwi. Sak gentho-genthone Tatin ceplakep to ning ngarepe Prastiwi ra ono. Lagi urusan pribadi kok aku melu-melu salah meneh. Rawani ya ya. Iki rawani kalah Ayu kok. Aduh. Pelanggaran iki. Inggih, Bu. Inggih. Kalah seksi kalah Ayu kok. Seksi kalah Ayu. Apa nek ming Tatin? Coba. Oh, maju pamerke, Apa wani ngono kuwi? Halo. Ayo, lho. Piye? Golane. Iya. Si Pak kowe ora. wani Mbak Tatin apa wani Mbak Tatin? Aku kalah nek karo Ibu kalah. Kalah. Nang menange siji aku. Apa? Rada dhuwur. Oh. Ngece. Wis. Ngecen. Ya apa-apa cendek kok wis ben kok. Ora apa-apa. Ning Ayu, egolane ya apik. Rasah muni ngono, mau wis kene kok saiki melek Ayu. Aku elek Ayu kowe. Dan ora. Ayo dadi malih ngopo? Gampang malek aku. Padha dalange mulak-malik rajek. Piye? Padha Muni piye kowe. Mulak-malik rajek. Ya, liwung ya dijogeti. Oke. Ora. Ganas Iwan. Semungso Bu Prastiwi iki karo Karo aku masaku. lagi. Pokoke karo aku lagi ra cocok. Nek cocok muni oke. Nek oke ora wis ya wis. Berarti atine lagi ra cocok. Ya, wis ora apa-apa. Sing penting gelem nembang. Ya, yo. Diatile wong. Tengah, sing cilik tengah. Sing SD tengah. Aku tuwa dhewe. Cilik umure napa dedeke? Dedeke sik tengah men. Oh. Druwoke. Aku ki cilik ning gedhe. Oh. Andelok apa? Mas. Iya.
Awe Wis, bejo-bejane dalang duwe sinden ora ndek isin ya aku. Jane sing salah ki Pak Seno. Ngapa? Bu Pratiwi ki ora keciliken. Apa? Pak Seno sing gegeden. Aku iki nek nyinden sangu seragam lho. Seragam napa? Tasnya tilik ono, apa rok abang lambi putih. Nek rampung langsung dandan tilik nang tilik mlebu beraturan bahasa Indonesia. Seragam SD. Tulisane impres ngono. Zaman kuno makno impres. SD impres. Yo. Dadi, yo. Digoyang Bu Prastiwi. Aku emang penak lingguh bintang tamu yang itu. Abola-balane cah SD ya trunyukan. Harae didempi. Ora apa-apa Pak SD kok rung mudeng Subasita ora apa-apa. Didepi ondol. Apa? Aja mancing lho kowe, Pak. Ya omonganmu diatur lho sing. Atur, Iya, atur. aku Soale cangkeme Prastiri ora ono kampase. aku masuk ketularan Wis. Wis piye? Pak Desone jumenenga kersane jenengan ajeng napa? Ngadeg Bapak ngonamu. Jumeneng piyayine. Piyayine kok Piyayine bonek. jumenengan Ya apa? Allah. Ya ampun Kleru Bu. aku. Lek jumenenga piyayine duliyane kok. Wis tetep aku sesuk dadi dagelan rusuh. Aku wis entuk alem iki mah ketularan. Sesuk-esuk ae yo. Awake rada ra penak. Syukur nek isih iso. Iso. Soale wong gula ki angel. Ngomongi. Ayo gliyak-gliyak. Alon watone lene tah iso kok ya. Gedek. Wah, Gedek-gedek. Slentik tak. Nggo apa? apane? Nek meng gedek-gedek nggo apa? Horor, Bu. Aku ora mudeng apa-apa lho. Wis rasa dislentik sing wingi wis isih mules kok. Lah kok mulas ke ditungkak apa piye? Ayo, sabda. Ya. Ayo sabda. Dadi sing niki sing dipanggil jenenge maju dadi leader joget ngoten. Ora sik kok sik kowe ora ngerti. Jejer. Jejer sing bener. Ya. Siap, gerak. Ayo siap. Kene wong telu, Ayo. Lek. Sing yuk. Siap lho. Siap, siap. Ayo. Siap. Nggih. Cangmo, gerak. Das yuk, iki dase wong tua yuk. Lah ngepasi lho, Bu. Iki sik das iki. Aku ora melu-melu lho. Ora lho, aku ora. Lho jare cang kiri. Yo pas. Ijol nek nu ijol Bu Prastiwi nang kene Mbak Tati nang kene. Aku puas aku iso baleske loro atiku. Lah keneng apane to, Bu? Das iki di Oh, keneng dase. dasmu kuwi. Neh ora? Siap ra neh ra? Wes ta. Ki mau cang kanan ya ki mau ya. Ya. Siap, gerak. Nah iki aku. Wah. Siap, gerak. Siap. Cang kiri, gerak. Jinjit. Iki tuh gedene. Cang kiri lho, kondok. Aku wong tua donggo dolanan wis seneng to. Jarene ora nggo. Wis jarene ora nggo dolanan gelo. Heeh. Heeh, Cen. Ayo.
Sabda. Horor. Horor kok. Aku kok dadi ting prinding ya. Aku ting greges kok krungu sarane Bu Praski. Ayo. Bapi ya ta aku. Aku Apa? virus corona apa? Corona kuruna. Iya, Pras. Sabda. Iya. Nganggo India lho, engko siap lho, Pras. Iya. Deng-tang deng-tang kudu sing luas ya. Ya. Sabda Pandita. Asik asik. Digoyang bareng bersama warga Laras Indonesia. Dawet, cendol, dawet, sendal, cendol, cendol. Dawet, dawet, cendol, cendol. Dawet, dawet, cendol, cendol. Cendol, dawet seger. 500-an. Ya pakai ketan. Dirulu, mati mau 6 itu walu. Tak kita. Tak kita. Tak kita. Hey. Iki sing marani disenengi Abalala iki. Dek iki streaming karo rombongan iki mesti. Iya. Kirim salam cendol dawet. Oh iya. Nyawer ra aku tok pek ningan. Ora. Ora. Apa? Yo. Gelut yo. Kudune dalang ki hormat karo anak buah. Lho, Ora bedina ning nesu. ora nesu aku. Kongkonan bajing-bajingke. Parah. Unek-uneke disampaikan, Bu. Unek-unek jenengan disampaikan. Meng kongkonan utusan. Kok susuk 2000 jaluk. Alah, lho. Pahit, Unek-unek tokke meleh unek-uneke ra Mah apa-apa. wis ra iso metu. Minta. Dewasa iki dewasa. Wis dewasa terus iki guyone dewasa kabeh. Horor. Omongane Prasti iki aja tok percaya. Iya. Aku ki juragan blobo-lomo kok. Iya. Blobok. Blobok. Blobok iki matamu. Yo. Ayo jawaban jawaban yo. Sing tuwa ngapa kowe? Paseng. Malah ndelok-ndelok. Waneni nih Bu, waneni aku ya seneng ya nek jenengan waneni kuwi aku rasa Do ya. puas. Ya diajar wae yo. Ya. Diajar bareng-bareng. Ayo nya nek ada diajarnya. Jenengan ki apa tengen pangisar panduur? Sing tengah aku. Ngisor dhuwur ora malah pilih tengah. Milih tengah nak aku. Agak, aku wegah. Tarik. Bu, Heboh Prastiwi iki heboh. Iki ya ampun. Aku ora tekan atiku lho, Bu. Oh, nah aku tekan. Tekan. Aku tekan wong kuwi anti perasaan kok. Yo, mangga. Wis mau ngarep pedho tong. Sik. Ngapa? Aku ora sawer. Bu Pras pikantuk Ngene iki saweran. wong solehah ngene iki. Mbak Mimin kasih Bu mic Pras Mbak iki Mimin. pikantuk saweran. Nggih. Eh. Sik. Tak merono aku. Cincin. Wah. Nuwun nggih, Mbak. Entuk sawer saka Mbak Tiara Yantika ya.
gawe ra util kok ke util. Ayo TikTok ya, ayo TikTok, TikTok. Ya. Mbak Mimi nang ngarepe. Nggih para sederek ingkang badhe numbasaken dolanan anak-anak. Menika mboten ngangge baterai, mboten ngangge menapa-napa. Kok padake robot terus. Nyomitmu abot ka. Iki istri praktek iki sik dunang tang dunang dunang. Kok aku sing nom-nom ono kok aku. Ah sing tuwa sik kok. Mbah tuwa keri. Kok sik. Tuwa nggih sik-sukan. Sik to. Iki sing duwe wenang seutuhnya iki penonton. Lho. Prastiwi joget mboten? Mboten. Joget. Jangan menolak. Yo, ding tang tang ding ding tang. Seneng aku. Ayo kita lihat Bu Prastiwi joget yo. Yo. Tak sawer. Iya. Ya, iki. Ini. Baduke ndi baduke? Halo Roy. Ya Allah. Alah dit 100 diwangidan. Entah. Sing penting kan sing nonton akeh. Engko penggemarmu dadi akeh. Viewermu dadi akeh. Viewer piper. Ayo, tuh, dan ayo tuh. Ayo kok nganggo dolanan aku. Oh. Wah. Tepuk tangan. Iya. Lagi. Asik. Iya. Goyangan mau. Ojo dipaksa kesel ya yu. Ora. Kene tak idak-idak kok piye? Apane sing dak? Lah ya kesel wae ora, kesel to? Heeh. Emang ora tak idak-idak. Mengke. Urute sapa? Dituding. Ayo geni kowe. Ayo bancingne kuwi makon-makon. Makon-makon dadi aku ping pindho. Wong tuwa kon pindho. Niki lho, Bu. Apa lho, Bu? Ayo apri ora kena batal ayo. Kowe mengke ditirokke lho. Ya. Ya. Tenananananana. Wis. Ojo Prastiwi. Ayo tirokke. Ya Bu, wis dicontoni. Sapa? Ayo sakarepmu. Ayo. Ayo. Mbak Ayu. Aku gak encok ya, Bu. Apa? Encok. GM. Encok, Bu, encok. Ora krungu kupingku. Ecok ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. iya, Sportif. Ya. Apa? Arep kabur. Aku arep lingguh kene lho. Sabda Pandita Rat. Aku rasa, Bu. Ayo, saya. Wis yuk, wis lembut kabeh wis. Ampun. Kok kaya wong Sing ngobahke bokonge tok kok sak awake. Ora kaya wong giling jamu. atik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kaku awake. Tatin, ayo Tatin. Ya. Tepuk tangan buat Mbak Tatin. Nggih. Oh, kaya ana request sing suwe. Tekan setengah loro. Gari apa ora? Modal. Syukur. Seneni mbok-mbokane. Ya. Kok Mbak Tatin. Ayo. Kok aku menaku sepindho. Bilang dulu sama Mas Denko. Denko. Apa sih? Denko. Ayo, akon Mas Denko.
Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko. Nyuwun dikendangi. Ayo Mas Denko. Kudu ngenten lho. Ya, kowe ngono kuwi ngomong. Madang urung tin durah. Tak durah. Tuh tangi jam pira? Jam 09.00. Dadi tatin ki ciri-cirane kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini huruf apa? Huruf apa? Ini S. Mas Tuloh. Iya. Sabda Pandita Ratu. Ayo. Kosek. Lah. Mentale. Kosek lho. Mau liyane ketake ora ngono kuwi lho, lagune apa nadane ora tung teng ora ngono kuwi lho. Rada ana ndut-ndut ngono ne. Ben Nadane iki ora tung teng kuk. Iya. Sing bener to, Denko. Heeh ta. Ora nganggo Saiki dhewe maneh-maneh sing bener to Denko. Ambok sumpah cangkemmu ngono. Ngene iki tak kuduke penonton. Sing bener to Denko. Lah sing bener piye? Denko ngono biasa ngono. Ya, Denko. Ah, kowe mau sing bener to Denko. Masa ta? Kok nek cang ngomong isal kalu. Ora yo, banget ke. Iya. Yang bagus ya. Sabda Pandita Ratu. Ayo kok. Sabda Pandita Ratu. Wah. Wes. Kok suarane kok beda? Apa piye? Kok suarane beda lho. Bedane piye? Mongko kan padha to kuwi dadi bubuk. Dung to, bubuk ngono. Mbok iso dipadake, lemu turu miring mesti. Bocek. Bedane piye? Biasane piye ta? Oh, bubuk ngono kuwi. Den kowe pancen karo aku mbok wi. Aduh. Kamu cinta ya sama gue? Mbok bilang terus terang sama gue. Enggak usah begitu. Iya. Asine piye aku sing nglantarke. Ora kok muni dadak. Nek arep cepet mati ra apa-apa kok. Nek arep cepet mati karo Kok iso, Bu? Lah Nek cepet mati. Lah apa? galake ra umum kok. Yo, galak nek karo Denko aku ora galak. Ya. Jajal piye Denko? Jajal piye Denko? Awas, suatu saat kamu Ayo. akan Alah. Sesok kowe iso ngadeg nang kene klepek-klepek lho. Aduh, ya kelepek-kelepek. Jajal wae. Saiki wae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dhek rung siap mental. Parani, dadi aku tak parani. Tak parani. Parani Dono? Iya. Ya, masa perempuan marani laki-laki. Alah mosok. Prastiwi, kok linggung apa? Linggo. Lah ya diterus. Ki agak nyang-nyangan e. Jangan-jangan. Kok nek kedadan aku setar ya, Bu? Aku setan. Wis oleh siji, Bu. Kaden. Iso delokne kok. Sesuk anggere titik mangsane mayang adoh sak bis ngono arep tak keceri. Buayu semen cangkeme. Ah pas turu wae. Langsung tak cekoki tenan. Keceri nggonamu ya omah aku. Adake. Iya. Wis rampung e. Wis Urung. Iki Mbak sing tuwa banci tuwa. Ora saiki wae aku srogo tuwa ngancani Pakde. Pak Dese ana ki. Lho, Bu. Aku ping tengak-tenguk lemes. Ayo. Mesake aja Mas ana sel kuwi. Ya, ya. Sabda Pandita. Mas
Iya. Ora. Cara kompak tenan kok. Nyo. Nyo Prasnya. Ya alah, kena apian. Kena kok Bu Prastiwi terus ta ya? Lho aku kan tersayang. Lho ya. Ini maksudnya piye iki njaluk kon Lah nyambut gawe wong telu. Iya iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak Anu wis entuk maunya. 100 kok didom wong telu ngomanan 30. Kene diresik sik matane iki. Aku nek idere payu 50 e. Asik. Ya. TikTok ya. Ndak ra didum-dum kae engko lali. Ada kira ngerti trike wae. Engko nek terus joget-joget terus munggah panggung terus tengok terus kene suluk wis mati wis sisa. Tatin rawani nakokke, Ayu rawani nakok ming jual jawil kae terus anggere arep takon, "Piye, Bu?" ngono. "Ngopo?" ngono. Duit e dom-domke. Ah, jangan dulu ora. Tenan. Wong iya asline ya maling kok asline. Apa utang rong nyaur. Ya, nggih matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Ya, sampun jam setunggal. Karo Mbah Siono. Ya. Ada sekedhik Monggo pengantikan. pangandikan kagem Pak Ya. Lurah Mak Ya. Mawi Budukuh. Monggo. Nggih malikinipun Bapak Lurah matur sembah nuwun sampun nampi kawontenan kula kalian Pak Dese Hono miwahi Budukuh mugi-mugi sansaya rumaket tradisi merti dusun menika lumadi kanthi sae mboten namung wilayahipun kang resik ning atine ya melu resik insyaallah pembangunan jasmani rohani ngono ya Nok. Wis ki pangandikan apa? Nggih mugi-mugi duka Mlati nggih. lan sedaya kemawon tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Tinebina saking Suker sakit. Amin. Sembah nuwun. Sampun Mak Cangi. Nggih, matur sembah nuwun. Ya nak teruske dhisik, ayo tak derekke. Tansah marma maring sukma. Sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambu.